Wih. Makanya kok gede-gede ah. Tak apik ah, tak nyeger aku. Sopo yo? Kok nomor termantuk ki? Di sing gede yo. Pokoknya mumpung sepi ah, tak apik siji wae. Weh. Maling semangka kaya. Matane maling kowe, asu kowe. Pancen asu kok, semangka gek nomok dicolongi. Dadi sing nyolongi semangka kowe dapurmu to. Celeng kok. Weh. Oh, lah iki tak sita kae motormu kowe. Asu kok arep mangan semangka dadi worong. Malah motornya ketinggal meneh wis, tak mlayu wae. Lah ndi kae wong sing duwe motor ki mau. Ora dijupuk beneran wah dadi hak milik kuwi. Sono kuncine barang ki meneh.